نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف والشارح رحمه الله ونفعنا بما وفي علومه ما في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وروينا فيه أن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان من دعاء داود صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك. وروينا لن روايتاكي سوف إنسن fihi ing dalam kitab Tirmidzi niku rujuke ana Abi Darda sapa Abi Darda radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abu Darda ola ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ono min du'a Dawuda iku setengah saking dungane Nabi Dawud sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku menawi nyebut Nabi Dawud niku nyeritakno Kanjeng Nabi lajeng ngendika kana akbadal basyar. Jadi Nabi Dawud niku luwih ngibadah-ngibadahi menungso. Nah niki sing dimaksud napa namine akbadal basyar niku ahli asrihi wa zamanihi. Yo zaman Nabi Dawud. Jadi mongso lan zamane Nabi Dawud niku Nabi Dawud niku akbadal basyar. Ngaten. Niki sesuai utawa sing dimaksud akbadal basyar niku luweh syukur-syukure menungso. Ya, niki sing napa namine sesuai kali dawuhipun Allah ikmalu ala Dawuda syukra wa qalilum min ibadiyas syakur. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk. Allahumma ya Allah inni satemne ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing tuan hubbaka ing demen tuan. Ya Allah Gusti kula nyuwun dateng panjenengan, seneng dateng panjenengan. Seneng niku napa? Seneng niku mailul qalbi ilal mahbub. Condonge ati marang wong sing disenengi. Nah niku hubbak, hubbun niku. Nah, hubbaka niku dados pundi? Realisasi ini napa namine perwujudane seneng Allah niku ai hubbi iyyaka bimtithali awamirika wajtina binawahika. Jadi perwujudane atau realisasi ini seneng Allah niku ngelakoni perintah Allah lan ngedoi larangane Allah. Au hubbaka iyyaka bi iradatika taufiq li ila taati fid dunya. Utawa sing dimaksud hubbaka niku seneng seneng kula ing nggih senenge jenengan ing kula au hubbaka iyaya. Jadi hubbaka niku hubbi iyyaka jenengan demen dateng kula. Seneng ingsun dateng tu panjenengan sateng tuan. Hubakan ini seneng ingsun dateng tuan. Jadi seneng kula dateng Allah niku bimtisali awamir kawasi nabi nawahik. Utawa senenge Allah dateng kula, senenge tuan dateng kula niku napa? Biiro datikat taufikli lawan ngarepno paring pertolongan marang kula ila taati fid dunya.
wabi khusni sanai lan kelawan bagusi ngelem wal isabati lan ganjar fil uqbah ing dalem akhirat. Jadi khubbaka niku Gusti Allah demen teng kula ngono. Demen kula dateng Tuhan ngoten iki. Demen kula dateng Tuhan niku bentuk realisasine nglakoni perintahe Allah lan ngedohi larangane Allah. Utawa ngoten iki. Demen Tuhan dateng kula. Demene Tuhan dateng kula. Bentuk realisasine Tuhan nggih Allah ngersakake paring pitulun dateng kula saged nglampahi taat ing dalem donya. Wa bi husni sanai lan lawan baguse ngelem wal isabati lan ganjar ing dalem akhirat. Niki kados dawuh Allah yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Nggih. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Wa hubban lan demen uwong yuhibbuka kang demen sapa man ka ing Tuhan. Wa hubban lan demen wong yuhibbuka kang demen sapa man ka ing Tuhan. Ya. Nggih, hubama yuhibbuka niku nggih kados para nabi, para utusane Allah, para napa namine as-solihin. Wal amala lan nyuwun ing amal. Allazi kang yuballighuni kang bisa nekake apa amalni ing ingsun bisa nekake hubbaka ing demen Tuhan. Lan kula nyuwun ngamal sing bisa nekaaken dateng seneng dateng panjenengan. Allahumma ya Allah ij'al mukin dadosake sapa Tuhan hubbaka ing demen Tuhan. Jenengan dadosaken ahabba ingkang luweh didemeni ilayya marang ingsun min nafsi daripada awak kula. Wa ahli lan saking ahli ingsun wa minal ma'i lan saking banyu al-baridi kang adem. Ya Allah jenengan dadosaken cinta kula dateng panjenengan ingkang luweh disenengi munggo awak kula daripada awak kula, ahli kula lan daripada banyu sing adem. Yang niku apa boleh ngombe banyu adem niku lak yo seneng. Seneng. Nggih, luwih seneng saka ngoten ngoten. Wa fihi isyarun annahu kana yuhibbu hubban balighan. Wis pokoke demene nang Allah nawa men demene niku. Qala ba'dul arifin idza syaribtu azban baridan ahmadu rabbi min samimi qalbi. Bi ngoten nggih. Badul Arifin niku ndikaken nalikane aku ngombe banyu tawa sing adem. Mongko aku muji nang Allah sangka dasar lubuk hati. Ngombe banyu adem alhamdulillah. Lho ngoten niku metune sangka jerone ati saking napa? Suwegri. Lah ngoten nggih, saking segeri. Lho ngoten niku gek luweh nuwemen senenge nang ngene Allah. Padahal niku mun apa? Mun suwen ing serunge wonten ana ngelak ngombe banyu adem muji nang Allah. Alhamdulillah. Niku teko jero ne. Atine mun suwen ing apa? Lho niku gek mboten niku gek luweh seneng nang ngene napa? Allah ngoten. Al-ijal hab hubbakane ngoten. Qala dawu sapa Tirmizi haditsun hasanun wa rawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fihi ing dalam kitab Tirmizi an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala dawu sapa Sa'd ibn Abi Waqqas
Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwatu dzinnun utawi dungane Nabi Nuh. Nabi Nuh ya. Dzinnun niku. Dzinnun niku sahibul qut. Nabi Nuh, Nabi Yunus. Nggih. Jadi sahibul qut wa huwa Yunus bin Mata alaihi salam. Hina iltaqomahul khud fanada fi dhulumat. Iku nalikane dilek kali napa iwak terus Nabi Yunus niku ndonga ana nggone jerone napa wetenge iwak. Wonten riwayat pinten? Selama 40 tahun. Selama 40 tahun ngoten betul pati. Nggih. Dungane napa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz-dzalimin. Ngene Al-Qur'an ini falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batni ila yaumi yub'atsun. Seandainya Nabi Yunus boten maca tasbih. Laula annahu kana minal musabbihin lala bisa fibatni ila yaumil ba'tsu, mongko bakal meneng nok jerone wetenge iwak sampai dina ditangiake saka kubur. Fanabadznahu bil ara'i wa huwa saqim, banjur terus diuncalno kali Gusti Allah nanggone tanah sing tandus wa huwa saqim. Da'watu dhinnun utawi dungane dhinnun izda'a nalikane donga sapa dhinnun rabbahu ing pangerane dhinnun wa wahali utawi dhinnun iku fi batnil khut ana ing jerone wetenge iwak. Dungane la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz-dzalimin. La ilaha ora ono pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illa anta kejaba Tuhan. Subhanaka maha suci Tuhan. Ini satemene ingsun kuntu iku ono sapa ingsun iku minadz zalimin setengah saking pira-pira kang padha zalim. Kang ngalingo yo aitasrihan bil ajzi. Nah niki menjelaskan lawan apese Nabi Yunus untu minadz-dzalimin iku tiyang zalim wa idharul dzillah lan nglahirake ino wal iftiqar lan butuh. Qala al-Hasan manaja illa bi iqrarihi ala nafsi bidzulmi. Jadi ora selamat kejaba ya, ora selamat sapa wong kejaba kelawan ngakoni marang awak dhewe kelawan dolim ngani ngoyo. Nah niki ngeten wa inna makila minhu walam yakbal min fir'auna hina qala la ilaha illallah la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Dados wonten kil diucapno ngeten. Apa nabi nabi? Apa Fir'aun? Iku ucapane ora diterima. Nalikane Fir'aun ngucapake la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Apa kok mboten diterima? Ngaten nggih. Apa kok mboten diterima? Nah. Nah, Nabi Yunus ngomong ngono apa ndonga ngene iwak niku kok diterima dungane niku. Li anna Yunus zakaraha fil khudzur. Mereka Nabi Yunus niku oleh muni la ilaha illanta subhanaka inni kuntu minadz-dzalimin niku niku mergo hadir ma Allah. Hadir ma Allah.
wasyuhudilan syuhud hadir ma Allah. Wa fir'auna wa fir'aunu dzakaraha fil ghaibah taqlidan li bani Israil. Ngaten iki. Ngucapin Fir'aun la ilaha illallazi ora ana pangeran kang wajib disembah illallazi kejaba zat amanat kang iman bihi kelawan allazi sapa banu Israil. Berarti kan munine mergo melu sapa? Melu bani Israil. Ngaten nggih. Nah, mulanya harus ini ucapannya buatan diterima. Ini kalau nalikannya nyabrang nih loh, nyabrang. Ya, Nabi Musa gepuk notong kate, terus banyu ini udah terus nyilak, terus lewat melayu diuber karo Fir'aun. Begitu Nabi Musa pun teko pinggir, Fir'aun sira tengah. Nah, pas niku Fir'aun ngomong la ilaha illallazi amanat bihi la ilaha illallazi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Gak diterima kali Gusti Allah. Nah mergo napa oleh ngucapno Fir'aun niku mboten khuzur ma Allah. Tapi oleh ngucapno mergo ghaibah. Wa taqlidan lan melu li bani Israil marang bani Israil. Wa huwa utawi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pun. Fa inna mungko sak temne kelakuan. Nah niki pengendikane Kanjeng Nabi niki pun dawuhe Kanjeng Nabi. Lam yad'u ora ndonga biha kelawan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin sapa rajulun wong lanang. Muslimun kang Islam, boten ni wong lanang tok, wong wadon barang. Bisaiin ing dalem suwiji-wiji qattu babar pisan. Illastajaba kejaba nyembadani sapa Allah lahu marang rajul. Qala dawu sapa Hakim Abu Abdillah, rupane Hakim Abu Abdillah, hadza utawi hadis ku sahihul isnad. Warwaina lan riwayatake sapa ingsun fihi ing dalam kitab Tirmizi wa fi kitab Ibnu Majah. An Anas radhiyallahu anhu anna rajulan satunung lanang iku jaa teko sapa rajul ilan nabi marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akola mongko nuli matur sapa rajul ya Rasulullah Rasulullah ayyud du'ai utawi endinge donga iku afdalu iku luweh utama. Donga napa Kanjeng Nabi sing paling utama niku? Ola dawuh sapa Kanjeng Nabi, sal rabbaka al-afiyata wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Sal jalu sapa sira rabbaka ing pangeran sira al-afiyata ing afiat. Selamat, waras. Ay min kulli mu'limin, ay assalamata min kulli mu'limin. Nyuwun selamat sangka saben-saben perkara sing larakake. Wa muqaddirin lan kang mbutekake, mbutekno ati. Zahirin au batinin, zahir batin. Diniyin au dunyawiyin. Nggih. Apa urusan dunia, apa urusan urusan agama, apa urusan bangsa duniawi. Wal mu'afatalan diwarasake mu'afah ini utawa di jogo kewarasane mu'afah ini. Wal mu'afatalan diwarasake lanyuun ing diwarasake utawa dijogo kewarasane. Ayu afiyakallah minan nas. Yaiku paring waras ing sira sapa Allah minan nas. Wa yuafihi minka. Lan Gusti Allah paring waras dateng menungso minka sangka ganggu awakmu. Ayuslimaka min adzahum wal iftiqari ilaihim. Lan dados marasake Allah ka ing sira min adzahum saking pilorone
nas mboten diganggu wong muafah niku nggih. Wal iftiqor lan mboten butuh ilaihim, selamat selamat sangka butuh. Berarti nggih mboten butuh sangka menungso. Wa yuslimu min azaka. Lan Gusti Allah paring selamat wong niku enggak ganggu awakmu, enggak ganggu awakmu. Wal iftiqor ilaika. Yo wonten kil niki ngeten wal muhafatan niku sing dimaksud min antafu anhum wa yafu anka. Awakmu nyepuro sing kono yo napa nyepuro ngoten nggih wal muhafatan niku. Dadi sing awakmu yo gampang nyepuro sing kono yo gampang napa nyepuro nggih wal muhafatan niku. Fit dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Suma atahu mongkon diteko sapa rajul hu ing kanjeng Nabi fil yaumi ing dalam dina asani kang kaping pindho. Pakola mongkon limatur sapa rajul ya Rasulullah ya Rasulullah. Ayyud du'ai utawi endine donga iku afdhalul wa utama. Pakola mongkon uli ngendika sapa kanjeng Nabi lahu marang rajul misla zalika ing sepadane mengkono-mengkono. Sal rabbaka al afiyata wal muafa fid dunya wal akhirah. Summa atahu mongkon li teko sapa rajul hu ing kanjeng Nabi fil yaumis salisi ing dalem dina kang kaping 3. Faqala mongkon li ngendika sapa kanjeng Nabi misla dzalika ing sepadane mengkono-mengkono. Sal rabbaka al afiyata wal muafata fid dunya wal akhirah. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi fa iza utita nalikane diparingi sapa sira al afiyata ing slamet fid dunya ing dalem dunya wa utita halan diparingi sapa sira ha ing al afiyah fil akhirati ing dalem akhirat faqad aflahat mongko teman-teman bejo sapa sira. Qala dawuh sapa At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi hadisun hasanun ay hadal hadis hadisun hasanun warawaina fi kitab Tirmidhi anil Abbasi ibnil Muttalib ibni Abdil Muttalib radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abbas bin Abdil Muttalib qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah Rasulullah bagaimanapun senajan niku paman nyempute kanjeng Nabi ya Rasulullah. Memang kanjeng Nabi niku nggih utusane Allah. Nggih. Ya Rasulullah ya Rasulullah. Abbas niku pamane kanjeng Nabi. Ya Rasulullah ya Rasulullah. Alimni mulango sapa panjenengan ni ing ingsun syai'an ing suwiji-wiji. Aminat doa. As'aluhu kang jaluk sapa ingsun kang nyuwun sapa ingsun. Hu ing syek Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala. Qala dawu sapa kanjeng Nabi salu njaluka sapa sira kabeh Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala al afiyata ing wilujeng. Famakasu mongko meneng sapa ingsun ingsun Abbas ayaman ing dalem pira-pira dina katrimo diulangi dikon jaluk Allahumma inni as'alukal afiyah ngoten niku gak trimo karepe jaluk tambah ngoten. Famakastu mongko meneng sapa ingsun ayaman ing dalem pira-pira dina sumajitu mongko nuli teko sapa ingsun sowan sapa ingsun fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah. Alimni mulango sapa panjenengan ni ing ingsun syai'an ing suwiji-wiji as'aluhu kang nyuwun sapa ingsun ing syek Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala. Faqala mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi ya Abbas suhi Abbas ya ammi Rasulillah he pamane Rasul
Qauluhu ya ammi Rasulillah, ya ammi Rasulillah atabihi ba'danidaihi bismi. Jadi Kanjeng Nabi niku nekani lafat ya ammi Rasulillah, ya amma Rasulillah niku sak badane ngundang lawan jenenge Abbas. Hei Abbas, ngoten mawon. Hei Abbas, hei pamane Rasul, ngoten. Nah, dadas niki imaun nggih, imaan memberikan isyarah ila annahu bi idzafati ila hadzal Rasul Karim yastahiqu al dilalata. Dadas niki disandarno marang ya ammi Rasulillah, ngoten kok. Sebute kok ya ammi Rasul, he pamane Rasulillah, mboten ya ammi Muhammadin, mboten. Mboten ya amma Muhammadin, tapi ya amma Rasulillah. Nggih saged dimaklumi nggih. Napa kok mboten ya amma Muhammadin, tapi kok ya amma Rasulillah. Niki memberikan isyarah bahwa Kanjeng Nabi niku berhak untuk memberi dilalah, memberi petunjuk. Yastahiqu ad-dilalata ala asdaturuqil khairat. Ngoten. Dados Kanjeng Nabi mempunyai hak untuk memberi petunjuk atas luhur-luhure pira-pira dalane kebagusan. Ngoten. Ya apa iku paman apa wong liya. Lho ngoten lho nggih. Lalu ngundangin niku ya amma Rasulillah, he pamane Rasul, mboten ya ammi, he pamanku, mboten ngoten to, ya amma Muhammadin, mboten ngoten, mboten. Salu njaluk sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah alafiyata ing wilujeng widunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Ana dawuh sapa At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi, hadza utawi iki hadis iku hadisun iku hadis sahihun kang sahih. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi ing dalem kitab At-Tirmidzi, an Abi Umamah radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Abu Umamah, da'a donga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidu'ain kelawan donga kasirin kang akeh. Lam nakhfat kang ora apal sapa ingsun minhu saking doa, doain kasir. Ora apal syai'an ing suwiji-wiji. Jadi Abi Umamah niku nggih ngendikaken ngeten. Kanjeng Nabi iku nek donga iku akeh dongane. Aku iku sampai ora apal babar pisan, ngoten nggih. Lam nakhfat minhu syai'an, gak apal sesuatu sangka dungane Kanjeng Nabi saking napa wakeh. Akhire Abu Umamah niki matur dhateng Kanjeng Nabi. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah, ya Rasulullah. Terus ngoten nggih, dados Kanjeng Nabi ku nek ndonga niku kathah. Dados ndonga kathah niku mboten napa-napa. Tapi kadang tiyang jek ndonga wakeh niku napa? Cik dawane. Dene cik cek dawa nih. Nah, jadi dungane Kanjeng Nabi ini wadah sangat, wadah sangat. Jangan dikumpul nongot nih. Ini ada. Ini dengan apa nih kitab Al Jami Ushohir nih ku. Saya itu kata. Nah nih ku paling gampang dari itu mereka nih. Allahumma Allahumma nih ku ini. Apa nama ini kitab Al Jami Ushohir. Nah, lalus Abi Umamah nih ku buat apa? Saya ngakeh. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah. Da'au tandungo sapa panjenengan bidu'ain kelawan donga kasirin kang akeh. Lam nakhfat kang ora apal sapa kita minhu saking du'ain kasir syai'an ing suwiji-wiji. Pakola mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi niku ngendika mulangi ngeten. Wis ngene wae ngene. Ya. Ala adulukum apa to ora nuduhake sapa ingsun kum ing sira kabeh ma ing barang yajma'u kang ngumpulake apa ma zalika ing mungkon-mungkon doain kasirin kullahu yus kabehane zalik jare Kanjeng Nabi kon gelem tak sudono
ngoten. Donga sing pakeh iku kumpul dadi siji, ngoten mawon. Kon gelem lah tak sudono. Donga sing pakeh kaya ngono sing jare awakmu ora apal. Iku tak sudono donga siji sing kumpul dadi siji, donga pakeh iku kumpul dadi siji, ngoten. Ala adullukum ning ngoten iki, ala adullukum mayajma'u dzalikul lahun. Kon gelem tak sudono. Donga sing wake kaya ngono mau sing awakmu jare ora apal niku tak sudono donga sing kumpul dadi siji. Sangka donga sing wake sing awakmu ora apal niku. Nah, Kanjeng Nabi ketika takulu ngucap sapa sira? Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'an wa 'alaikal balagh wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil 'adzim. Wis mun enak itu. Ya Allah Gusti kula nyuwun napa sing disuwun Kanjeng Nabi sangka kebagusan. Kula nyuwun dhateng panjenengan kebagusan kaya sing dijaluk Kanjeng Nabi. Lan kula nyuwun lindung sangka elek kaya sing Kanjeng Nabi nyuwun lindung. Wis kabeh pokoke. Nah, ngoten iki jenenge Jawa miul kalim, ngoten nggih. Dadi kalimah sithik tapi maknane akeh. Kalimah kang ngumpulno pira-pira faedah. Ini satu ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan min khairi ma saking bagus-bagusi perkara sa'ala kakang nyuwun ka ing Tuhan mindu saking ma sapa nabi yuka nabi Tuhan Muhammadun ya rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awas nggih kula kula sering krungu nggih bahkan nggih kadang wong ngerti tapi niku saged uki sabkul kalam tapi kok sabkul kalam itu ketelanjur lesane tapi kok ketelanjur kok terus-terusan terlanjur kok maca mboten maca Muhammadin tapi Muhammadin nggih min khairi masalaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini Muhammadin niku nek cara terkip niku mboten ketemu. Diputar-putar ku dadi apa mboten ketemu. Nah, sejatos sing nahwu niku lah nggih saged di iso dadi ngene, iso dadi ngene ngoten lho nggih. Iso go dadi maf'ul, iso dadi lho ngoten, dadi badal ngoten niku saged. Di napa namene di rekayasa ngoten niku nahwu niku ngoten. Saged banyak tarkib ngoten. Tapi nek niki mboten ketemu Muhammadin niku mboten ketemu. Dadi napa mboten ketemu. Apa niki dadi badale lafaz nabiyuka. Ngoten nggih. Nah, kula niku sering nemu ana wong ndonga. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kok Muhammadin ngoten nggih, ngoten. Rasane ati kula ngoten. Bok menawa sabkul lisan, ngoten nggih. Ketelanjur lisane. Tapi ternyata kok menimale krungu kok ngoten, menimale krungu kok ngoten. Artose napa? Artose nggih perlu ketelitian. Ngoten lho nggih. Walaupun senajan ngoten niku mungkin tidak mengurangi makna, tapi nek cara terkib nggih lahen. Lahen niku nggih ngucapno sing napa lahen niku tidak sesuai kaidah ngoten walaupun tidak merubah makna maca Fatihah mawon nggih iyyaka na'budu ngoten nggih ngoten ku jeneng lahen tapi nggih mboten merubah makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mesti kan na'budu kan ngoten nggih ngoten na'budu dadi waca na'budu ngoten. Fi mudhari' ni mujarradun 'anil nasib wal jazim nggih. Ha niku kemasukan amil maknawi nanggo di fi'il mudhari' ngoten.
kalau itu tajarut, ambil makmani tajarut. Sengko parane sing mlebu ketemu karo fi'il mudhari. Mesti ya marfu ngoten. Waca rafa ngoten. Dadi iya kana budu ayo. Waca iya kana budha ngoten ku. Lelahan tapi sing mboten merubah makna. Ah wonten sing lelahan merubah makna kaya ihdinas siratal siratal ladzina an'amta. Diwaca siratal ladzina an'amtu. Ya ngoten niku lahan merubah makna. Mana betul kena jaraknya batal solatnya. Nah, Muhammadun. Nah, kalau tahu keringi tengene dungone Imam Masjidil Haram ni, ditambahi. Inna nasaluka min khairi masalaka bihi masalaka minhu nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka sholihun. Buli ini kali ditambahin apa? Wa ibaduka sholihun. Ya Allah kula nyuwun Gusti sangka api-api perkara sing dijaluk Kanjeng Nabi Muhammad lan sing dijaluk ibadukas sholihun. Wa na'udzulan yunuk sosopo ingsun bika kelawan Tuhan min syarrima sangka olae perkara. Ista'adza kakang nyuwun lindung ka ing Tuhan min dusaking ma sapa nabi yuka nabi Tuhan. Muhammadun yurbani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anta utawi Tuhan iku al-musta'anu zat kang dijaluki pitulung. Zat kang dijaluki pertolongan. Wa anta utawi Tuhan iku al-musta'anu iku zat kang diparing dijaluki pitulung. Wa alaikalan iku ing ngatasé Tuhan al-balagu utawi nekaake marang perkara kang disupri kang dijaluk kang dituntut. Wa alaikalan iku ingatasi Tuhan al-balagu utawi nekaake marang perkara kang disupri nekaake sesuatu tambahin ngoten iki nekaake sesuatu marang perkara kang disupri aima yataballagu wa yatawassalu bihi ila syai'il matlub wala haula wala quwata illa billah. Wala haula ora ana daya bisa ngedohi maksiat iku maujud. Wala quwata ora ana kekuatan bisa nglakoni ibadah iku maujud illa billahi kejaba kelawan pertolongane Allah. Qala dawu sapa At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi hadisun hasanun ay hadzal hadis hadisun hasanun. Warawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fihi ing dalam kitab At-Tirmidzi an Anas radhiyallahu anhu qala dawu sapa Anas qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliddu biyadzal jalali wal ikram aliddu netepono sapa sira kabeh aliddu netepono sapa sira kabeh biyadzal jalali wal ikram lawan lafadz yadzal jalali wal ikram warawaina hulan riwayatake sapa ingsun ing hadis maksudnya nggone jerone donga niku jerone donga niku niku wonten kata-kata yadzal jalali wal ikram ngoten nggih yadzal jalali wal ikram fi kitabin nasai min riwayati Rabi'ah bin Amir as-sahabi radhiyallahu anhu qala dawu sapa Rabi'ah bin Amir hadisun ay hadzal hadis iku hadisun hadis sahihul isnad qultu ngucap sapa ingsun ingsun Imam Nawawi aliddu utawi lafat aliddu iku bikasril lam lawan kasroi lam wa tasdidid dha lan tasdidid dha al mujamati kang den titiki siji wa maknahu utawi maknane aliddu iku ilzamu netepono sapa sira kabeh hadi ta'wata ing iki donga ya kurbane kelawan ya dzal jalali wal ikram wa aksiru lan ngakeh-ngakeh-ngakeh sapa sira kabeh minha saking hadi ta'wa
Warawaina lan riwayatake sawi fi sunan Abi Dawud at-Tirmizi wa Ibnu Majah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Qala dawuh sapa Ibnu Abbas. Nggih kadang nggih. Niku ya arhamar rahimin termasuk napa ya dzal jalali wal ikram. Wonten napa namine niku napa namine ya hayyu ya qayyum ya badi as-samawati wal ard. Nah niku kathah niku. Napa namine tunggu-tunggu ndamel sing ngoten niku. Niku dados ngeten wonten lafadz-lafadz tertentu sing dinukil utawa sing diriwayatake saking Kanjeng Nabi. Ngoten. Ngene kitab Ghoyatul Munah mboten lepat niku syarahe Safinatun Najah niku. Wonten niku keterangan niku napa namine ya badi as-samawati wal ard ala ya hayyu ya qayyum niku. Teng donga niku diparingi ngoten niku. Paring ngoten niku. Wa rawaina fi sunani Abi Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala ka Ibnu Abbas. Kana ono sapa annabi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yad'u donga sapa ka Nabi. Yaqulu ngendika sapa ka Nabi, Rabbi a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya. Wamkurli wala tamkur alayya wahdini. Rabbi du pangeran ingsun, a inni mugi nulungi sapa tuan ing ingsun. Nulungi napa? Nulungi ing ngatasé ngalahake mungsuh. Nah, niki teng ngene hadis dhuwur niku wonten. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Nah niku sae ya didamel donga niku nggih. Allahumma inni a'udzubika Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Napa namine a'inni niku napa? A'inni alal a'da. Wonten sing ngoten? Wonten sing a inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ngoten. Ki ulama ki member-member ngoten. Terus mentafsirinya atau menjelaskan hadis ini member-member. Terus diarahkan wonten sing ngoten. Lah niki tenggene syarah ini jelasno qauluhu rabbi a inni ai ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik kama fi hadisin akhir. La wonten malih wa yahtamil ayyakunal murad a inni ala a'daika. Lho ngoten nggih. Alladzina yuriduna qat'i angka. Yaiku ya Allah Gusti jenengan paringi pitulung kula ngalahno pira-pira mungsuh sing ngarepno medhot kula. Wala tu'in lan ampun nulungi sapa tuan ing musuh. Ngoten nggih. Ai wala tu'in ahadan minhum alayya. Ampun nulungi wong siji sangka adak ya melarati ing atase awak kula. Wala tu'in lan ampun nulungi sapa tuan ing mungsuh. Nggih. Alayya ngalahake ing atase ingsun. Wan surni lan mugi nulungi sapa tuan ni ing ingsun. Wala tansur lan ampun nulungi sapa tuan alayya ngalahake ing atase ingsun. Wamkur lan nyandupaya sapa tuan ni ing ingsun limarang ingsun. Nyandupaya niku napa? Merekayasa, ya ngoten. Merekayasa. Wala tamkur lan ampun nyandupaya sapa tuan alayya melarat ing atas ingsun. Wa fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun. Imam Hasan Al-Basri iku wong mukmin taat iku dibarengi karo rasa wedi. Kita tetep ana wedi. Tetap nduwe rasa wedi.
ane wong wong lacut napa namine nglakoni maksiat iku kaya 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 gak ono apa-apa. Kaya gak ono apa-apa. Nah niki artine ngeten iki, artine ngeten. Atus dadi goyah niki nggih, dadi notok niki, nyandupaya niku. Lakin ghoyatu lakin ghoyatu iqaul balak bil adwi bin haitsu la yasyuru awis tidraju bitaat. Dadi istidraj, istidraj niku nggih napa ne dilulu lawan taat nggih. Hatta yadunna annahu ala syai'in wa laisa ala syai'in. Sehingga napa nggih nyono nek ngono iku sesuatu padahal tidak ada sesuatu. Dados malahan terus songko niki nggih ulah Ba'dul Arifin ngendikaken ngeten ngene dawuh Allah niku sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun nggih bakal napa bakal ngelulu sapa ingsun Allahum ing wong kafir min haitsu la ya'lamun ainudhiru lahum al-karomat dados istidraj niku ngeten. Gusti Allah nglahiraken dateng kaum, dateng tiyang niku nglahirake karomah. Nglahirake kemuliaan. Nglahirake kemuliaan. Hatta yadhunnu annahum minal aulia. Sehingga dheweke iku nyono nek aku iki wali. Jadi Gusti Allah iku nglahirno iso mlaku nang ndukur banyu iso mabur nang awang-awang iso ngilang nggih iso ngilang nggih gak iso bali dadi iso ngilang lah ngoten niku jenenge istidros nggih lah nggih lah Gusti Allah nglahirno keramat ngoten kemuliaan sehingga nyono nek dheweke iku maksi ana wae ini aulia hatta yadunnu annahum sehingga kaum padha nyono nek kaum iku yaiku rupane aulia summa nakhuzum ala ghurratin mongko nuli aku Gusti Allah ngalap natrapi dateng kaum niku ala ghurratin ing ngatasé kabujuk ngoten ngatasi kabujuk. Nah niku napa namine sandupayane Allah niku ngoten. Terus napa kados istidraj ngoten lho. Tapi umpamane kok nyandupaya nggih. Nyandupaya sing apik dhateng kula. Terus wamkur lan nyandupaya. Napa niki? Merekayasa sapa tuan ingsun limarang ingsun wala tamkur alayya. Ampun kula niku dilulu Gusti. Dilulu. Ah istidraj. Nggih, istidraj iku anu nggih, ngelulu saged bahasa ngelulu, dilulu. Ah, apa dibombong ngoten. Dibombong. Ngoten. Mulane nggih kitab pundi ya Allah ya. Risalatul Muawana. Awakmu iku aja sampe kebojo iso nyawono wong iso mabur. Ana wong iso apa arane mlaku nang ndukur banyu. Ya ngoten nggih. Nah, niku kan sering sing kula terangan niku nggih. Derajate wong mukmin kepareg kali Allah. Niku nggih. Sakpira wong mukmin iku melu Kanjeng Nabi. Niku teng mriku nggih, teng mriku. Nah, semakin tiang mukmin niku nemen oleh melu Kanjeng Nabi, nggih keparke kali Allah luwih sempurna. Ngoten. Luwih sempurna. Nah, niku tengene risalah mawon dicontono ngeten. Yazid al-Bustami niku krungu ana wong kesohor wali. Ngoten. Dadi apa namine Yazid al-Bustami niku wong-wong iku padha ngomong. Ana kono iku ana wali ya ana wali ngoten nggih. Nah, akhire Yazid al-Bustami niku penasaran, endi sih wali? Aku kepingin kenal.
Wonten Jaitul Bustami niku. Akhire tiyang niku diparani. Nah, nalikane diparani niku kebetulan tiang sing kesohor wali niku tasik teng lebete masjid. Tasik teng lebete masjid. Nah, lajeng terus dinteni kali di sawang wonten. Bareng begitu badhe medal masjid niku dadakan piyambake niku ngidu, ngeriak nang nggone jerone masjid. Nah, akhirnya terus Yazid al-Bustami dituk wali ku. Nek wali potongane gak ngono. Ngerti lho nggih. Nah, sebab ngeriak nang nggone jerone masjid, idu nang jerone masjid mboten ndam. Tiang sali Kanjeng Nabi lah ngoten. Kanjeng Nabi kan gething niku. Ya sakti malu ya, gede. Tiang itu kan buatan melu Kanjeng Nabi. Oh Kanjeng Nabi itu ngelarang ya. Senajan sini-sini idu ini kenapa? Suci lah ngerti. Kanjeng Nabi itu kan waruh ada apa riak lah. Kanjeng tembok masjid kan duka Kanjeng Nabi, muring-muring. Nah, buatan seneng Kanjeng Nabi. Sebab masjid itu gak apa? Gak madep sholat ya. Gak apa madep munajat datang Allah. Gak sholat. Lu kan itu ono idune ono riyak. Lah saja ah iku ditu wali iku. Wali potongane gak ngono. Wali kok gelem idu nang ngene. Napa? Jerone Mas, akhire mboten dipethuki kali Yazid al-Bustami. Lha ngoten dadi ukurane, lho ngoten lho nggih. Ukurane derajate wong mukmin kepar kali Allah niku sak pira wong iku melu aja Nabi. Ngoten. Lah ini ono wong lan terus napa nggih? Allah kada karamati tiang-tiang wali niku kada. Nah, tapi sing ngoten niku nglakoni biasane wali sing bener-bener nglakoni syariat. Ya ruhiyat lan ngoten nggih. Tola-tole gak ono napa. Kaliwung niku gak ono wong ngoten. Manten niku sing arane klopo niku lho, wit klopo niku napa? Digayung ngoten wae. Dipentiung, dipetik. Ngoten niku kan keramat ngoten niku. Memang keramat ngoten niku. Ngoten. Lah nggih. Nggih, anu artine nggih kepingin jajal kewaliane kira-kira. Sapira? Ya bener wali ta ngoten lho nggih, bener wali ta. Nah, iya itu kiyatan mentiung wit klopo petik. Lan siji ne ngono santri ini sing weruh. Waduh, konangan diceluk. Aja cerita-cerita ya, sehingga aku sampai wis gak ono baru cerita. Lho ngoten. Mboten cerita napa santri ini wow, begitu ya itu kiyat napa. Tilar dunia wafat baru cerita. Ngoten nggih. Mboten gelem critakno niku napa. Ketok karmane kekaromane mboten purun. Ketok-ketok nang tiyang ngoten niku. Iki kata wong tuwa-tuwa biyen ngoten niku. Saged napa ngelempit bumi warane niku kata. Tapi tiyang mboten semerap. Ya gak lurus kok teko nggon lho ngoten niku. Iki kathah ngoten niku. Gandengan terus mareng terus salat nang Mekah ngono kan iki kathah ngoten niku. Tapi mboten diketok-ketokno ngoten. Mboten diketok-ketokno. Nah, beda kali ini napa namine sing sifate niku istidraj. Terus napa namine dilulu kali Gusti Allah. Ainu dhahiru lahum ngoten. Ngelahirno sapa isun lahum al-karomati ing pira-pira kramat kemuliaan. Ngoten. Hatta yadhunnu annahum minal aulia. Sing nyono. Nyono wong-wong padha nyono nek awake iku padha apa wali. Padahal gak arune apa? Dilulu kare Gusti Allah, dibombong kare Gusti Allah. Suman akhudhum ala qorratin. Ayo rene ditatrapi kare Gusti Allah kebujuk, wong kebujuk ngoten. Wayasir wahdini lan nuduhake sapa Tuhan ni ing ingsun. Lho nek kok pola no. Wayasir lan nuduhake gampangake sapa Tuhan ni hudaya ing
pira-pira petunjuk ingsun. Wansun nilan nulungi sapa Tuhan alaman ni ing ingsun, alaman ngalahake ing atase wong. Bago kang lajut sapa man alaya ing atase ingsun. Robbi ja'alli syakiran. Napa namine? Zakiran laka rohiban laka mitwa'an ilaika. Kasih itu Al-Fatihah. Ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan zakirin. Hamdan yafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil kulli dawa'iha wa 'afiyatil abdani shifaiha wa nuril absari wa diyi wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna wa rahhamna kama rabbana shaghara wa limashayikhina wa shaykhina wa ustadina wa ustadina wa abaina wa limatina wa jaddadina wa liman ahsana ilayna wa liman law haqqan 'alaina wa liyamil muslimin wa sunnatul ahya'i min Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi iman wa imanan fi husni khuluq wa najahan yad'u wa rahmatan minka wa afiyah wa mawfiratan minka wa ridwana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa rizqan halal lan tayyiba wa ribatan ahlan mubarakan wa khusnal khatimah. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Allah ya Allah. Astaghfirullahal azim.